Siluman. Waktu kui aku lagi umur 10 tahun. Lagi kelas 3 SD. Dening wong tuaku, aku diwenehi kewajiban ngopeni kebo sing mung siji til, ora ana tunggale. Kebeneran, wektu kui lagi ketiga dawa. Pancen susah ngon-ngon kebo yen lagi ketiga dawa ngene iki. Arep tak ngon paling mengko ya mung mlaku-mlaku. Wetenge tetep ngelih. Perga ora ana sing dipangan. Nek arep ngarit terus menyang endi? Wong kabeh papan pengaritan wis padha prigis, ora tukul sukete dimangsa panase srengenge ketiga ngerak. Atiku semplah nyawang kebuku sing mung siji. Keluwen wong-wong karo mubeng-mubeng kepengin metu. Katon ing ngisor meripat luwe deleweran kaya bubar nangis. Atiku kaya didodok, kepingine dan nguculi dadunge kebu. Buka selarak lan giring kebuku nyang papan pangonan. Nanging banjur arep menyang endi? Sakjane mesakake kebu sing kulinane dingon, disabakake kon golek pangon dhewe. Saiki didadung neng jero kandang. Mangan mung yen didepi pakan, ngombe mung yen didepi banyu. Ditimbakake aku apa Mbak Yuku. Aku luntang-lantung, tangan tengen nyekel arit sing wis diasah bapakku. Dene tangan kiwa nyangking keranjang. Sikil mlaku urut galengan karo mripat milang-miling panggonan kang wis padha tukul sukete. Nanging ora ketiga ngerak iki kaya-kaya wis nyuresake suket-suket sing dek winginane wis dibabati. Durung gelem tukul maneh nganti kemput anggonku ngurut galeng. Aku durung udunke keranjang saka pundakku. Tenan-tenan wis gusis, ora ana suket sing bisa dirit. Disustruk apa maneh dibabat karil malemah garing mekingking. Aku mandek mangu, nyawang pereng-pereng lan wit-witan ing wetan kali. Nyawang mengisor ing pernai kali gede. Nonton padas-padas pating jenggeleng. Ing perangan dhuwur, katon kedung blangah sing wingit. Aku ngungun, aku durung tahu ngarit ing sakwetane kali gede. Yen tak sawang saka kene, sukete isih katon akeh. Paling ora godhong-godhong gedang sing tukul neng pereng-pereng dhuwur kali kae bisa kanggo subal didodok neng tengah keranjang sak ngisore suket. Nanging kepriye aku durung tahu ngarit tekan wetan kali. Jare papane wingit akeh demite. Apa meneh kudu ngliwati kedung blangah sing jare ana angga inggine. Aku kelingan ceritane Parjo. Jare wis tau meruwi ana nini-nini lagi dede karo dides neng dhuwur watu gede jam 12 awan. Rambute sing dawa banget ngrembyak rewo-rewo nutupi raine nganti tekan bokong. Manut ceritane Parjo, nini-nini kuwi sing jenenge Angga Inggi sing tunggu kedung blangah. Aku yen pas adus neng kedung karo kanca-kancaku sok mbayangake lagi seneng-senenge langen ngerti-ngerti ana rambut dawa kemambang. Banjur gubet sikilku utawa sikile kancaku banjur digeret digawa mlebu ngerong. Ing jero rong bocah kuwi dicucuk mbun-mbunane dening Angga Inggi disesep getihe kaya critane simbok
sing kerep tak tampa yen pinuju meden-medeni aku supaya ora sobo kali. Pancen kedung sing biasa dinggo ambyur-ambyuran bocah-bocah kuwi yen pas sepi katon wingit, luweh-luweh yen sore wis nyedaki surup. Nanging elingo kebumu ning omah wong-wong keluwen mergo ora kok pakani, lan bapakmu mesti nesu karo kowe. Mung kon golekake pakan kebo siji wae ora jegos. Apa kowe ora mesakake kebumu sak sore wis ora mangan? Arep ditambah sewengi ora mangan meneh. Sewengi kebumu bakal glodakan. Iki isih rada sore. Durung surup uduna ngarita ning sabrang kali kono. Ora apa-apa. Swara pambujuk sak jroning atiku. Jidane tak wanek-wanekake mudhun kali liwat pereng sing wis digawe dalan unda-undaan. Sakwise jegur kali, mlumpat-mlumpat sak ndhuwure watu-watu kang sumebar ing saurute kali. Aku banjur munggah pereng sabrang kali sing isih katon rungkut dening grumbul saja ora tahu diambah wong. Gondo kaya kentang utawa telo digodhog, ambune ndulek irung jalari merinding neng gitok. Apa iki ambune wewe sing lagi nggodhog kentang utawa telo? Ah, mosok paling iki mung ambune suket. Nanging suket apa? Kok kaya mengkene ambune? Apa kaya ngene iki ambune empol suket teki? Ah, mbuh, muga-muga dudu apa-apa, grenengku sakjroning batin. Nyawang suket-suket ing dhuwur pereng sing katon pating jredul. Atiku krasa seneng. Mengko bengi kebuku wis genah ora bakal keluwen. Ngerti yo ngene mau, aku jujuk mrene. Ora perlu kluyar-kluyur ning kulon kali. Sing genah wis ora ana sukete. Grenengku getun. Aku wiwit ngedonake keranjang. Nanging nalika arite wis arep wiwit tak babatake, dumadaan aku weruh ing sisih kono. Rada munggah maneh, katon suket-suket sing luwih ketel lan ijo-ijo. Aku mikir, iki wis sore, yen aku mung trimo neng kene babati suket sing ora patio lemu. Aku ora ndang ngebaki keranjangku. Mongko wektune selak surup. Luwih becik aku tak munggah kono babati suket lemu-lemu sing katon kae. Aku mlaku nyerai papan kang luwih dhuwur kuwi mau. Nanging bareng wis arep ngedonake keranjang lan siap babatake arit, pripatku bali meruhi ana grumbul suket sing luwih ledung-ledung ijo royo-royo ing pereng kang luwih dhuwur maneh. Aku gage-gage munggah pereng, krakel-krakel sikilku mancat unduk-undukan padas, tanganku ranggeh wit-wit gedang kanggo gojekan. Kasil munggah, aku gage-gage marani grumbul suket sing katon ledung-ledung ijo royo-royo. Keranjang tak selehake, lengan klambi tak silaake, banjur lekas mapan sing kepenak lan diroso aman. Tangan kiwa gocekan wit gedang supaya ora tiba keplorot utawa kebabit. Banjur tangan tengen wiwit nyabetake arit, babati suket-suket ketel ing sak ngarepku sing tukul ing pereng-pereng. Lagi entuk telung babatan, dumadaan aku kaget setengah mati. Ing ngarepku ing antarane suket-suket sing ketel ijo ledung-ledung, katon ana ula loro lagi untel-untelan, sajake lagi padha kawin. Cirai loro manglung madhep munggah. Mripate nyawang aku tanpa kedhep. Aku arep babatake arit marang gulune ula kuwi ora wani. Ana rasa mesake campur rasa wedi. Yen dibabat siji, mengko gek sijine bagel terus nyokot, lan bisa uga sirah ula sing wis pisah karo awake iku bakal mlesat ngoyak aku
sing posisine lagi ora nguntungake kuwi. Merga wedi yen ujug-ujug ula kuwi nyelorong banjur nyokot. Kanti refleks aritku nyuthik ula loro sing lagi padha kawin kuwi. Merga kaget, kawinane ula ucul. Siji kecuthik tiba mengisor banjur telosor-telosor ngerong ing sak ngisore padas-padas sing mau tak nggo dalan munggah. Lan mesdine mengko ya bakal tak nggo liwat mudun bali mulih. Ula sijine sakwise mripate namatake aku. Banjur lunga tleser-tleser, "Mbuh tekan ngendi? Apa ngabari kanca-kancane kanggo ngepung aku? Apa padha-padha wedine lunga ngadoh? Aku ora ngerti. Mung sing tak weruhi, mripate ula kuwi katon menteleng sajak ngandut pangigit-igit. Aku kami gilan menyat munggah ngedohi papan kono, uga ngedohi grumbul liya sing lagi wae diparani ula kuwi. Aku bingung arep ngarit nang endi meneh. Ing angen-angenku kabeh grumbul sing ana kono kebak ula padha pating cerangat cangkeme siap nyaplok aku. Sapa ngerti? Ing sikilku ngerti-ngerti krogel-krogel jebul ana ula kepidak banjur nyawel nyokot sikilku. Hi. Aku cepet-cepet melayu ngedohi papan kono saado-adohe. Aku golek papan sing luwih padhang sing ora kakean grumbul peteng kebak wewadi. Aku mlaku saya adoh. Pikiranku mung siji, piye supayane adoh saka papane ula kawin mau. Nanging saya adoh aku ninggalake papan ula kawin. Alam ora saya cetha lan padhang, malah kahanan saya samun. Celot remeng-remeng mergo srengenge saya angslup. Sore mlebu ing wayah surup, sedilo maneh peteng bakal tumurun. Sakwise adoh aku kelingan meneh marang kewajibanku golekake pakan kanggo kebuku. Nanging kahanan wis wiwit peteng. Wektu padhang wae aku ora wani babatake arit ing pasuketan. Mergo kweden yen ngerti-ngerti ana ula manglong. Apa meneh ing wayah bengi banjur priye kebuku yen nganti wang-weng keluwen. Iki gara-gara aku ora terima marang rezeki sing wis tak tampa. Upama nang ngisor genah wis entuk grumbul suket-suket sing najan ora subur banget. Nanging yen tak telateni mesti bakal kebak uga keranjangku. Dada aku pindah munggah golek sing luwih subur panggrundelku getun. Terus saiki piye mulihku? Dalane liwat ngendi? Liwat dalane mau aku wedi ula kawin sing tak cuthik bakal nyokot sikilku saka njero rong. Durung mengko yen angga inggine ngadang lakuku banjur nyucuk bun-bunku. Liwat dalan liya aku ora ngerti. Aku durung tahu tekan kene iki piye. Kahanan saya peteng, saya mlebu ing wayah bengi. Aku wedi. Aku wiwit perbak-perbi nangis keweden. Nyawang mengisor ing antarane kumlawene godhong-godhong gedhang katiup angin. Saka kiwa tengen jedul saka grumbul-grumbul pasuketan alang-alang maewu-ewu ula pating kleser pating cerangap cangkeme siap nyaplok aku. Ing antarane ana ula sirah menungso lanang lan ula sirah menungso wadon sing bagus lan ayu. Nanging duweni siung dawa sing tansah netesake wisa kang bilaheni. Mbok menawa kaya ngono kuwi sing diarani blorong. Saka arah gedung blangah keprungu swara kendangan banyu kaya wong lagi lelumban. Sajake nini anggo inggi lagi ciblon ing gedung blangah. Kari munggah sing ora dijogo dening bangsane lelembut kang medeni. Nanging munggah iku jurusan menyang endi? Apa ana dalane bali? Sapa sing wani tanggung jawab yen kono ora dijogo sak kaing dedemit, memedi, tetekan, ilu-ilu, banaspati, blundung pringis,
drangkong lan sak kancane. Aku dredeg kemudian gidokku merinding mengkorok sesawangan dadi luwih katon serem. Aku nangis mingsek-mingsek ora wani nyuwara banter, kuatir narik kawigatene sak kaeng lelembut kuwi saya nyerai aku. Dumadaan aku eling marang Gusti sing ngayomi sak kabeing titah. Aku banjur ndedonga, "Duh Gusti, kula nyuwun pangapunten, mugi tinebena ing godha rencana lan sambekala." Banjur wiwit ndonga cara sing wis tau diwulangake guru ngajiku ing masjid. Maca istighfar, surat Al-Fatihah, surat Al-Falaq, surat An-Nas lan ayat kursi. Dumadaan saka kulon kali katon celorot-celorot lampu senter kang sunari nganti atus-atusan meter adohe. Lan padang-padangi oncor wiwit mudun kali banjur munggah pareng-pareng. Mosa asik wit-witan saja ono sing digoleki. Atiku ayem mergo aku ngerti wong-wong kuwi mesti podo lagi goleki aku. Kanti soro aku bengok tulung-tulung.